Winasantran takrambat yo minangka saka gruning yo Gapura Gung lumebet ing salbeting Wisma Pahargyan. Tangkan tunggul-unggul kang samya tunggul kontek-kontek samya kubadha kadya asung pakrama dhateng rawuh sagumpa tamu satu. Wilokasan sakataing pamasren ingkang dumunung wonten salbeting Balewisma mujudaken indahing swasana yo mujudaken gambirane manah awit ing mangke sampun kalampah sedya anetepi dhateng dharmaning asepan ing sarbeting papancen wonten eden-eden ingkang maneka warni wujudipun menapa ing mangke lamun sinebataken setunggal boko setunggal kaperwakani salbeting Gapura Gung dumunung wujuding janur kuning janur mujudaken wujuding cahya kang sunar cawening brayat gumantung purnaning kang puspiraku janur ugi mujudaken gegebangan utawi cita-cita ingkang luhur wujudipun muga putra piranganten ing mangke saged anggadhahi gegayuhan ingkang luhur kadodene umitiri janur ingkang manggen wonten pucuk ing wit kalapa mangke ugi wonten sarasana wujudipun andong waringin andong marang pangeran pasrah sadayane pola upadi berkaing Gusti anggayuh keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi wonten sarasana wujudipun waringin ingkang mengko teges paring pangayomah tegese putra pinanganten kakung inggih Bagus Haryanto saparipurane mangke ana tebing ijab kabul nggih adhunikah mangke kedah saged angayomi dhateng keluarga kados sinewit waringin ingkang katingal rego regeng amrebawa ugi wonten sarasana wujudipun puring ingkang mengko teges nyuwun saparing-paring yun panirah pitulunganipun Gusti ingkang Maha Wikang mugi anjenipun netepi gesang bebayan mangke pikantuk anugrahaning Gusti ingkang Maha Agung wujuding pituwasing agesan ya putra utawi putri ingkang soleh lan solehah ngangsek ing salebeting Wisma Pahargyan ing kono wujudipun wewangunan sanadyan wujuding wewangunan pating perca pating recu klambet saking gantal ingkang dumadi saking suruh ingkang tinengorose suruh sumurupa kanthi weruh ya weruh ing rasa sejati ya sejatining rasa sanadyan beda lumah lawan kurepe namun lamun ginigit tunggal rasane sanadyan ingkang sajuga jejering priya ingkang sawiji jejering pamestri nanging kalamun sampun manunggalaken cipta rasa lan karsa ing kono dadi jinatu kamane dadi judu kang sak lawas-lawase paripurangipun balang binalang gantal tumuli pinanganten putri Sigra Ajawan Asta ugi ing mubengan rambah kaping 3 mas waosaken dumateng ingkang garwa kinasih nggih Yan Bagus Haryanto
ing kono saged dados kumantil-kantil aning padoning mitra tumus dhateng kunjunging nala ingkang kakung ingkang niku wonten wujuding sesekarang ingkang maneka warni wujudipun sekar